Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Nasallahu tabaraka wa ta'ala an yarzuqana 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan wa yarzuqana sihhatan wa afiyatan fid din wad dunya. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, monggo sesarengan kita muji syukur dumateng kedalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nganugrahaken kathah sanget ketingahan kesainan dumateng kita sedaya saengga wonten ing enjang punika kita waget pepanggihan perlu sesarengan ningkataken iman lan takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi kepingahan lan kesainan saking Allah Subhanahu wa taala punika dados wasilah kangge kita istiqomah dumuginipun ajal saengga kita waget gampil nglampahi punapa ingkang dados dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala lan nilar punapa ingkang dados awisanipun. Shalawat dan salam kita aturaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambahipun dumateng para keluarga, para sahabat lan umatipun ingkang mituhu ngugemi punapa ingkang dados ajaran-ajaranipun dumugi dinten kiamat. Bapak ibu-ibu rahimakumullah, wonten ing pepanggihan enjang punika insyaallah kita sesarengan maos babagan syahadat Muhammad Rasulullah. Nggih. Napa to maknane syahadat Muhammad Rasulullah? Dipun ngendikaken wonten ing kitab Al-Usul Salatah. Sakderenge kita maos bilih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika sampun dipun kabaraken wonten ing kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala sakderengipun Al-Qur'an. Nika nambahi anggen kita iman lan yakin ndereki Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anggen kita tresno dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menawi ternyata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika sampun dipun kabaraken wonten kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ingkang kawasanan syahadat Muhammad Rasulullah, ikrar kita asyhadu anna Muhammadan Rasulullah niku nemu sekawan makna ingkang sepindah ingkang kawasanan ikrar syahadat Muhammad Rasulullah kita pitados lan yakin dumateng sedanten ingkang dipun kabaraken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasdiquhu fima akbar.
Kita pitados lan yakin bilih sedanten ingkang dipun kabaraken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika leres. Niku makna ingkang pindah. Makna ingkang nomor kali ta'atuhu fima amara. Kita taat dumateng dawuh-dawuhipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki makna ingkang angka kalih. Menawi kita sampun mikir asyhadu anna Muhammad Rasulullah, kita punika yakin pitados lan yakin bilih punapa kemawon ingkang dipun kabaraken Nabi kita punika leres. Ingkang nomor kalih kita punika taat dumateng dawuh-dawuhipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang angka 3 wantihau ammanaha anhu wa zajar. Kita nilar punapa ingkang dados awisanipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mangertosi bilih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika kautus ngasta kabar-kabar pawartos-pawartos. Dupi punika kedadosan ingkang sampun kedadosan wonten ing zaman-zaman terdahulu ugi pawartos-pawartos ingkang badhe dateng. Babagan akhir zaman, babagan kiamat, babagan sabubaripun kiamat, surga neraka, ugi pawartos-pawartos gaib. Sedanten ingkang dipun kabaraken dening Nabi kita pitadosi, kita yakin bilih punika saestu leres. Nabi kita ugi ngastot jauh-jauh lan awisan-awisan. Pramila kang kawastanan kita ngikrar asyhadu anna Muhammadur Rasulullah niku maknane kita menika ngikrar siap. Nggih, siaga nggih kangge taat dumateng dawuh-dawuhipun lan nilar awisan-awisanipun. Ingkang angka sekawan wa alla yu'badallahu illa bima syara'a. Kita mboten ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala arupi punapa kemawon wujudipun punika ibadah kejawi ngangge syariatipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mboten ibadah dumateng Allah kejawi ngangge syariatipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi kita ningali sekawan perkawis ingkang menika kandungan saking ikrar kita syahadat Muhammad Rasulullah nika, kita mangertosi bilih boten saged tiyang niku ngikrar syahadat Muhammad Rasulullah lajeng jujur anggenipun ngikrar syahadat Muhammad Rasulullah menawi boten sinau agaminipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menawi kita mboten nyinaoni agaminipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita mboten badhe mangertos kabar ingkang dipun pawartosaken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mboten badhe mangertos punapa dawuh-dawuhipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mboten mangertos punapa ingkang dados awisanipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ingkang paling berbahaya, kita punika mboten saged ngibadah kanthi leres dumateng Allah Subhanahu wa taala menawi mboten nyinaoni agaminipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados wungkal wangsul nggih kita aturaken bilih tiyang niku begitu dados tiyang Islam mikro syahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah niku artine tiyang niku sampun mikir ping ageng dadi wong pinter. Mboten nanten wong Islam kok mboten pinter niku mboten nanten. Milane nek
dereng mlebet Islam niku disebut napa? Jahiliyah. Nggih mboten? Jahiliyah niku maknane napa? Bodho. Nggih, jahil, bodho. Amargi nek sampun mlebet Islam niku kenging napa kok mlebet Islam mboten disebut alim. Ning disebut Islam. Ingkang kawasan Islam niku mboten namung alim. Islam niku Islam lillah. Terus ingkang kawasan Islam niku nggih alim, amil. Pinter lan ngamalake ilmune. Ning mboten namung pinter lan ngamalake ilmune, ugi batinipun punika, batosipun punika pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila kasebat Islam. Jadi mlebet Islam niku tiyang niku dados tiyang ingkang pinter, dados tiyang ingkang ngamalaken ilmune lahir batin. Niku Islam. Nek namung disebut lah nek wong urung mlebu Islam jenenge jahil, jahiliyah. Nek mlebu Islam kudune disebut alim, dereng. Kathah tiyang ingkang alim mboten ngamalake ilmune. Kathah tiyang ingkang pun alim ngamalake ilmune ning munafik. Nggih, manahipun punika mboten pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, Islam niku tiyang niku alim, amil lan mustaslim lillah. Jadi kudu sinau, kudu ngamal lan kedah selalu menata hati, menata batinnya, selalu dimanage kalbunya untuk selalu berusaha pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu Islam. Di antara hal yang membuat kita itu semakin yakin bahwa Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu benar-benar Nabi, benar-benar utusan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita itu tidak ragu akan hal itu. Kita mendapati bilih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sampun dipun sebut wonten kitab-kitabipun Allah Subhanahu wa taala. Saya enggak mengatakan kitab suci ya, karena nanti kalau kitab suci anggapannya tiang itu sebagian orang itu nanti merembet. Nggih? Merembet kemana-mana. Nggih? Nanti kan kitab sucinya agama Buddha, kitab sucinya agama Hindu, kitab sucinya agama Konghucu. Nanti terus semang goleki. Nggih? Aniku pun boten perlu sakjane. Nggih. Al-Qur'an sudah cukup. Nggih. Segala informasi dan wawasan ilmiah ingkang dipun betahaken menungso punika sampun wonten sedantenipun ing dalem Al-Qur'an. Segala informasi dan wawasan yang niku berkaitan kalian imanipun, berkaitan kalian keselamatanipun. Anek wawasan informasi sing ra ono hubungane kali iman, sing ra ono hubungane kali keselamatan. Nggih, niku kan tambahan. Nggih. Kadang cuma dipakai sebagai titel aja daripada iseng utek surah, nah, sinau barang-barang sing ora ono hubungane karo iman karo keselamatan. Tapi sedanten informasi, sedanten wawasan ingkang dipun betahaken menungso wonten ing babagan kaitanipun kalian iman lan keselamatan menungso donya akhirat niku sedanten sampun wonten ing dalem napa? Al-Qur'an lan sunnahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Al-Qur'an niku kitab ingkang napa melih kok klentu, nggih?
Kamu barang ingkang mendatangkan keraguan-raguan saja itu tidak ada di dalam Al-Quran. Hal yang membuat dan mendatangkan kita ragu, manusia itu ragu terhadap sesuatu, sing Al-Quran itu mboten enten. Napa meneh kok klentu mboten enten ing Al-Quran. Semuanya hak, semuanya benar. Dipertegas la raiba fihi. Sedikit pun hal yang mendatangkan ragu itu tidak ada di dalam Al-Quran. Nggih. Kados menawi kita ngebahas Nabi Muhammad, dipun kabaraken wonten Al-Quran, Nabi Muhammad itu sudah dibahas di kitab-kitab Allah sebelum Al-Quran. Ya dicari aja di dalam Al-Quran. Nggih. Gak usah ke toko buku cari Injil, cari Bible, cari Gospel, cari Torah dan sebagainya. Nggak perlu itu. Kalau seandainya pun ada di sana, ya itu nggak berpengaruh. Karena yang kita imani, yang kita harus terima, yang kita yakini itu yang hanya yang ada di dalam kitab kita, yaitu Al-Quran. Sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Persoalan niku ana tenan nang Injil apa ora, sing Injil dijual di toko-toko buku itu atau di Taurat, itu tidak penting. Jangan mau digiring oleh tiang-tiang ingkang napa nggih ingin membelokkan umat Islam. Kalau kitab kamu kan bilang di Al-Quran dari ono wis disebut nek Nabi Muhammad disebut di Injil. Coba cari di Injil, ini saya punya Injil. Banyak versi ini Injilnya, ada Injil bahasa Indonesia, Injil bahasa Jawa, Injil bahasa Madura, Injil bahasa Inggris, Injil bahasa Arab. Dong sing Arab bahasa Arab enten Injil bahasa Arab, Injil bahasa Arab. Injil bahasa Yunani, Injil bahasa Hebrew. Saya punya banyak versi, coba tunjukkan di mana Muhammad itu sudah disebut di Injil. Jawabin apa lakum dinukum waliyadin, ora penting Mas. Lakum dinukum waliyadin, aku wong Islam, kitabku Al-Quran. Al-Quran sudah ngasih tahu itulah. Muhammad sudah disebut di dalam Injil, Muhammad sudah disebut di dalam Zabur, Muhammad sudah disebut di dalam Taurat. Cukup sudah, Allah sudah ngasih tahu. Enggak perlu di apa nek jenenge cah kuliah ki napa Mas? Validasi ya. Enggak perlu divalidasi, ngerti ibu-ibu validasi niku nggih. Diteliti kebenarannya. Di kitab itu ada benar apa enggak perlu itu. Kita bukan orang-orang yang ragu. Fala takunan minal mumtarin. Ojo pisan-pisan aku dadi wong-wong golongane wong-wong kang mamang, kang ragu. Jangan. Apalagi ini perkara dasar syahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa syahadat Muhammad la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kon goleki nang Injil, kon goleki nang Taurat. Kurang gawean niku. Nggih. Tapi Mas pinter niku, otaknya turah itu yang nyari-nyari itu, bukan otaknya turah itu, setannya turah itu. Ya, setan yang membujuk untuk seperti itu setan. Ayat pertama setelah ya dalam surat Al-Baqarah di awal-awal ayat sudah jelas, zalikal kitabu la raiba fihi. Yang paling menakutkan itu penutup ayat itu. Apa? Hudan lil muttaqin. Kalau kita ragu, kita justru masalah ini kok disebut di dalam Injil. Ada Muhammad sudah disebut di dalam Injil. Ada Muhammad sudah disebut di dalam Taurat. Ada Muhammad sudah diberitakan sama Yesus, sama Isa Al-Masih. Kita cari untuk menambah kita. Enggak ragu, kita cari di Taurat, kita cari di Injil dengan berbagai versi. Ini malah justru kita harus bertanya. Penutup ayat ini, hudan lil muttaqin. Al-Quran itu kitab yang tidak membawa sedikit pun keraguan. Jangankan keliru, keraguan sedikit saja nggak ada.
Yang tahu akan hal itu, yang bisa dapat petunjuk akan hal itu orang-orang yang bertakwa. Ini malah jadi masalah nek dhewe kok gaya-gaya golek-golek tuku Injil, tuku Taurat barang ya kan? Jangan-jangan ketakwaan kita dipertanyakan. Yang tidak merasa cukup dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW, ketakwaannya dipertanyakan. Ketakwaannya Allah dipertanyakan. Makanya satu ketika Umar bin Khattab itu apa bahasa kita? Apa kepergok gitu kalau bahasa kita? Kepergok oleh Nabi SAW itu Umar bin Khattab itu ngaso Taurat. Ngaso Taurat. Kan diingkari oleh Nabi SAW mutahawikuna. Ya Ibn Khattab. Diingkari oleh Nabi SAW dengan keras, ditegur. Wallahi kata Nabi. Nggih, Nabi ngendika, "Wallahi demi Allah, lau kana Musa hayyan, yen to Nabi Musa iki sik urip, saiki sik urip, lama wasa ulah tibai. Mboten wonten opsi, mboten gadahi pilihan kejawi ndereki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Wonten ing surat Al-A'raf ayat 157. Nggih, nek diruntut saking saderenge ayat 156. Niki ayat-ayat niki menceritakan rentetan ayat sebelum-sebelumnya niku menceritakan kisahipun Nabi Musa kalian umatipun Bani Israil. Dugi ayat 156 niku nggih terjadi intikal. Nggih, terjadi perpindahan ruang dan waktu. Nggih. Kan mesti kenal dan tentu kali Doraemon. Nah, Doraemon itu kan kok Nobita punya mesin apa? Mesin waktu gitu. Nah, itu di Al-Qur'an. Orang yang belajar Al-Quran, belajar bahasa Arab dan sastra Al-Quran, niku terbiasa ketemu hal-hal seperti itu. Ya, Allah sedang berbicara dengan detail kisah Nabi Musa dengan Bani Israel. Tiba-tiba dalam satu ayat itu langsung pindah. Di tengah-tengah ayat itu langsung pindah, membicarakan Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan umatnya. Qala azabi usibu bihi man asya wa rahmati wasi'at kulla syai' fa sa'aktubu lil ladzina yattaqun wa yu'tuna zakat wal ladzina hum bi ayatina yu'minun alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyal ladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurat wal Injil. Allah Subhanahu wa taala wonten ing ayat 156 ngendika azabi ewadene patiksan ingsun usibu bakal ingsun tamaake bihi man asa kelawan sapa wae saka kawulane ingsun kang ingsun karepake wa rahmati lan rahmate ingsun wasiat kula sae wiyar rahmate ingsun iku wiyar luas katamaken dumateng sedanten makhluk. Fasaat tubuhan anamung wonten rahmat ingkang khusus ingkang dipun khususaken dening Allah Subhanahu wa taala lil ladzina yattaqun kanggene tiyang-tiyang ingkang takwa. Wa yu'tuna zakah tiyang-tiyang ingkang sregep sedekah, sregep bayar zakat. Menawi badhe pikantuk rahmat ingkang khusus saking Allah Subhanahu wa taala takwa nindakaken punapa ingkang dados dawuhipun Allah nilar ingkang dados awisanipun Allah utaminipun apa bayar zakat alladzina hum bi ayatina yu'minun tiang-tiang ingkang iman dumateng ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala sinten tiang-tiang niku wau ingkang badhe pikantuk rahmat khusus saking Allah Subhanahu wa taala. Tiang-tiang ingkang takwa lan iman dumateng ayat-ayatipun Allah niku sinten?
alladzina yattabi'una ar-rasul, tiang-tiang ingkang dereki Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nabiyal ummi. Tunggalipun nabi ingkang ummi, buta aksara. Boten maos tulisan, boten maos seratan, lan ugi boten saged nyerat. Niku ning mukjizat nggih. Nek Nabi sallallahu alaihi wasallam itu buta aksara, enggak bisa menulis dan enggak bisa membaca tulisan, itu mukjizat. Ya. Nek kanggene sanes Nabi niku sanes mukjizat, nggih. Niku kedah diterangake napa meneh nek ge crita kali cah cilik-cilik niku kali lari-lari niku kudu terangke ini mukjizat. Jangan sampai nanti pulang, lha kok ora sekolah. Oh, Nabi Muhammad itu buta aksara, Bu, enggak bisa nulis, enggak bisa baca. Bahaya nggih. Kudu diterangke. Alladzina yaiku wong-wong kang yattabi'una dereki sinten ar-rasula, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusanipun Allah, an-nabiyal ummiyah. Nabi ingkang boten saged nyerat tulisan lan boten saged maos seratan. Sinten nabi niku allazi yajidunahu, nabi ingkang sampun dipun panggihi kalian tiang-tiang ahlul kitab maktuban. Asmanipun lan sifat-sifatipun punika sampun kaserat indahum fit Taurat wal Injil, ing dalem Taurat lan Injil kang ana ing tangane tiang-tiang ahlul kitab niku wau. Wonten surat Al-A'raf 157 sampun dipun ngendikake kalian Allah Subhanahu wa taala, sampun dipun kabarake kanthi gamblang terang bilih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika asmanipun lan sifat-sifatipun punika sampun dipun kabaraken wonten pundi Taurat lan Injil. Nggih. Orang kan bilang Torah ya, Taurat Torah ya. Sebagainya bilang tanah, ya kan? Itu logat. Ya, logat. Ya, jadi bahasa Arab Taurat. Nggih. Cobi mau nak jenengan mirengake bacaan sing jenenge qiraah sab'ah niku kan mangke kepanggil. Imam maos Taurat, qori maos Taurat itu dadi taurih. Logat. Ingkang baken Allah Subhanahu wa taala sampun ngabaraken. Bilih asmanipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sifat-sifatipun punika sampun kasebat, sampun kaserat wonten ing dalem napa? Taurat lan Injil. Kalau ada orang yang ngaku pengikut Injil utawi pengikut Taurat, minta dibuktikan dibalik. Dibalik. Kalau kamu benar-benar mengikuti Injil dan Taurat, kamu beriman dulu. Kamu beriman dulu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kamu masuk Islam, ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Awak enjang pengajiane teng Nogotirto pengajiane niku. Nggih, menelisik agama para nabi. Jadi ternyata di dalam Al-Qur'an itu sudah dikabarkan semua nabi dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad SAW, satu persatu nabi itu disebut agamanya Islam. Disebut satu persatu agamanya Islam. Pengikutnya, nabinya disebut satu persatu, ayat demi ayat disebut di dalam Al-Qur'an itu. Agamanya Islam. Boten enten nabi ku agama ning boten Islam niku boten enten. Allah Subhanahu wa taala ngendikake nabiyina indallahi Islam. Agama kang diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala namung Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbal min. Menawi wonten tiyang ingkang boten agamine Islam boten dipun tampi napa wonten nabi ingkang boten dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Wa wa fil akhirati minal khasirin. Benjang teng akhirat niku tiyang ingkang boten agami Islam dados golongan ingkang kapitunan mlebet neraka napa wonten nabi ingkang mlebet neraka. Boten wonten kan? Berarti semua nabi mesti Islam. Itu secara umum, secara detailnya, rincinya, pertelane niku ayat per ayat dipun ngendikake kalian Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an. Nabi Adam,
Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Lut, nabi-nabi antara Nabi Nuh sampai Nabi Ibrahim, Hud, Soleh, Syuaib, Nabi Bani Israel, Nabi Yakub, Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Isa bahkan. Santen. Kalian Allah Subhanahu wa taala niku dipun tegesaken ngangge bahasa Islam. Muslim. Jadi kalau orang aku pengikut Injil atau pengikut Taurat, dia mempertanyakan mana di Taurat dan Injil nama Muhammad sudah disebut, ciri-ciri Muhammad sudah disebut, kita balik. Kamu masuk Islam dulu, nanti ketemu. Kamu masuk Islam dulu, kamu ikut Muhammad SAW dulu, nanti ketemu. Sudah masuk Islam, saya sudah masuk Islam, dan saya sudah mencoba untuk mencari dalam perjalanan spiritual saya, sudah mencoba mencari di mana nama Muhammad disebut dalam Taurat dan Injil, nggak ketemu. Munafik kamu memang. Oke? Ini namanya munafik. Lah wong jadi wong Islam kok sinaune malah kitabe buku kitabe wong Islam, itu kan munafik ini. Wong Islam wis sinau kitab Islam. Ya'muruhum bil ma'ruf. Kita waos. Sifat Nabi kita Muhammad SAW ingkang dipun sebataken wonten Taurat kaliyan Injil. Wonten ing surat Al-A'raf ayat 157. Satu tadi disebut nabi yang umi. Nabi yang buta aksara. Yang kedua, ya'muruhum bil ma'ruf. Dawuhi perkawis-perkawis ingkang sae, wa yanhahum 'anil munkar. Nglarang perkawis-perkawis ingkang mungkar. Yuhillu lahumut thayyibat. Netepaken kehalalanipun kamu barang ingkang sae, ingkang manfaat. Wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Lan netepaken keharamanipun perkawis-perkawis ingkang reget, ingkang kotor, khaba'ith. Kenapa? Karena di kalangan orang-orang yang mengaku sebagai pengikut Injil dan Taurat itu, mereka halal dan haram niku mboten ndereki Allah Subhanahu wa taala. Ugi mboten ndereki Rasul, mboten. Mboten ndereki Nabi Isa, mboten ndereki Nabi Musa, mboten. Tapi ndereki sinten? Ndereki pendeta-pendetanya. Ndereki rohibnya. Ndereki haber pendeta, wa rohib, rahban, rohib. Kok ngertos? Sing Al-Qur'an pun dingendikake. Ittakhadhu ahbarahum wa ruzbanahum arbaban min dunillah. Surat At-Taubah. Tiang-tiang ahlul kitab Yahudi Nasrani niku ndadosaken pendeta-pendeta lan rahib-rahibipun punika arbaban min dunillah. Pembuat syariat selain Allah Subhanahu wa taala. Menawi pendeta lan rahib niki netepaken halal sebuah perbuatan atau sebuah aktivitas, maka pengikutnya ikut menghalalkannya meskipun itu diharamkan oleh Allah. Khamr, babi, diharamkan oleh Allah. Pendeta dan rahibnya menghalalkannya, mereka ikut menghalalkannya, meninggalkan hukum Allah. Pendeta dan rahibnya mengharamkan apa yang Allah halalkan. Napa contohnya? Nikah. Nikah bagi ahli agama mereka itu haram, nggih mboten? Cerai, talak, perceraian haram. Nggih? Pendeta dan rahib mereka mengharamkannya, padahal itu halal. Allah menghalalkan pernikahan untuk semuanya. Nggih mboten? Ambok golek ing Injil bahkan Yesusnya mereka saja menikah. Yesusnya mereka saja menikah. Nggih. Sinten Maria Magdalena? Saya sama mereka. Maria Magdalena itu siapa? Itu bayi yang sering digendong itu anaknya siapa? Nggih, di gambar yang perjamuan pernah lihat? Semoga enggak pernah lihat. Di gereja itu sering ada gambar perjamuan yang Yesus ada di tengah-tengah. Terus kanan kirinya ada murid-muridnya yang 12 itu.
Yang di kanannya Yesus siapa? Istrinya. Yang pegang anak kecil itu siapa? Maria Magdalena. Bukan Yesusnya aja nikah kok. Tapi mereka ulama, habar dan rahibnya mengharamkan pernikahan bagi ahli agama. Mereka ikuti itu. Mereka juga mengharamkannya. Betul saya digoleki nggih, ini tak goleki. Gambare barang betul saya goleki. Nek penasaran nek kepo nek kepo. Buka Google. Nggih? Buka Google. Ketik apa? Leonardo da Vinci ya. Yang gambar kan Leonardo da Vinci toh? Iya, ini cak kuliah mesti ngerti nek cak kuliah. Ya. Gambarnya Leonardo. Ini yang gambar Leonardo da Vinci. Ya. Wa yadau anhum israhum wal adlal. Lan Nabi sallallahu niku wau kasebat ing Taurat lan Injil niku badhe nicalaken saking ahlul kitab pengikut Taurat dan Injil israhum wal adlal. Hukum-hukum ingkang awrat. Terus wonten Taurat kalian Injil itu wonten beberapa hukum ingkang awrat, di antaranya itu ghanimah. Kalau mereka berperang kemudian menang dapat hasil rampasan perang itu haram untuk dinikmati, harus dibakar. Berat. Maka kemudian di dalam syariat Nabi kita Muhammad SAW, napa? Ghanimah, hasil rampasan perang fisabilillah niku justru rezeki yang paling halal. Rezeki Nabi SAW niku wajib ila rezeki tahkazin li rumhi dalam hadis Abdullah bin Amr riwayat Imam Ahmad. Nggih, Allah Subhanahu wa taala itu ndak netepaken rezeki Nabi Muhammad SAW niku saking harta rampasan perang fisabilillah. Jadi halal. Maka Zubaibah ya, wa aqillat lil ghanaim. Dipun halalaken ghanimah harta rampasan perang kangge Muhammad lan umatipun sallallahu alaihi wasallam. Nak ting ahlul kitab boten niku. Syariat yang berat, belum lagi syariat bersucinya. Disebutkan mereka kalau kena najis, pakaiannya kena najis maka harus dipotong. Ya, bagian yang kena najis itu harus dipotong, digunting, dibuang. Enggak cukup sekedar dicuci. Dalam syariat kita cukup sekedar dicuci. Dan banyak lagi beberapa hukum yang berat di kalangan ahli kitab itu digugurkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjadi ringan. Alatikanat alaihi. Ini beberapa sifat Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Wonten Taurat lan Injil. Ugi dipun sebat wonten ing Taurat lan Injil niku wonten surat Al-Fath. Nggih. Ayat yang terakhir. Ayat ingkang angka 29 Muhammadur Rasulullah. Muhammad niku rasul utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Lan tiang-tiang ingkang dados sahabat-sahabatipun Muhammad sallallahu, tiang-tiang ingkang dereki Nabi Muhammad sallallahu, ingkang sesarengan kalian Nabi Muhammad sallallahu, asyidda'u 'alal kuffar. Gadahi sifat tegas dumateng tiang-tiang kafir, ruhama bainahum. Keras lan tegas dumateng tiang-tiang kafir, ruhama bainahum, ananging napa? Rahmat lan tresna dumateng sesama mereka. Sesama orang Islam. Tarahum ruk'an sujadan. Nggih. Engkau lihat pengikutnya Muhammad SAW itu rukuk dan sujud. Salat. Padahal salat niku syariat semua agama, syariat semua nabi. Salah nggih. Bukan syariat semua agama. Syariat semua nabi. Utusan Allah Subhanahu wa taala. Itu salat.
Kados dipun ngendikaken teng surat Al-Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus shalah wa yutuz zakat. Zalika dinul qayyimah niku ciri agami ingkang bener. Ciri din agami para nabi, sedanten nabi. Niku wonten tauhid, wonten salat, wonten zakat. Katune enten ngaku pengikut nabi kok ora ono salate, ngapusi wis mesti. Nggih, mboten enten salate. Ngapusi niku wis mesti. Berdasar Al-Bayyinah, surat Al-Bayyinah. Tarahum ruk'an sujadah. Engkau lihat Muhammad dan pengikutnya itu mereka rukuk dan sujud. Yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Kenging napa rukuk sujud? Krana padhot ganjaranipun Allah Subhanahu wa taala lan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Simahum fi wujuhihim, tondone tengere ingkang dados tengeripun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku fi wujuhihim ing dalem rainipun min asari sujud krana sisa-sisa saking sujud. Nggih. Jadi karena mereka itu sering sujud, sholat, rajin sholat, sujud, itu tanda mereka terlihat di wajah mereka. Ini ku dunia akhirat itu mungkin. Benjang dinten kiamat, Nabi kita Muhammad SAW punika badhe tepang kalian umatipun punika menawi umatipun punika sholat. Sing boten salat boten dipun tepani kalian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ambuk gaweane cinta Rasul, gawe kaos cinta Rasul. Peci tulisane borderne cinta Rasul. Gawe peci meneh ora mung cinta Rasul. Sandale jeneng Nabi, nggih. Dadi iki bordiran teng pecine ning ora tau salat. Nabi boten tepang. Inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sama hadis Abu Hurairah, riwayat Bukhari Muslim. Umatku besok dina kiamat itu bakal dingerteni krana tenger. Ingkang wonten ing pundi? Rai tangan kalian sukunipun krana salat krana wudu. Asing boten ate salat, boten ate wudu, anggih boten dipun tepani kalian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah dikumpulake karo Firaun, dikumpulake karo Haman, dikumpulake kalian Qarun, dikumpulake kalian munafik, Abdullah bin Ubay bin Salul. Niku asing boten salat. Di salat itu syariat semua nabi. Zalika masaluhum fit Taurat. Allah ngendikaken iki wonten surat Al-Fath ayat 29 iki. Niku wau ciri-cirinipun, sifat-sifatipun Muhammad lan umatipun, pengikutipun ing dalem Taurat. Jadi di Taurat sudah disebutkan kalau Nabi dan pengikutnya itu keras kepada orang-orang kafir, penyayang kepada sesama orang Islam, rajin rukuk, rajin sujud, sehingga terlihat tanda-tandanya itu di wajah mereka. Bener-bener sujud gosok-gosokake batuke ning karpet mboten nggih? Mboten. Nggih. Wa masaluhum fil Injil. Ewan dene ciri-ciri lan sifat-sifatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam kalian umatipun, kalian para penderekipun wonten ing Injil. Kazar'in kados dene tanduran. Akhraja syat'ahu, tanduran ingkang ngedalaken tunasipun. Syat'ah niku tunas. Fa'adzarahu, lajeng tunas niku wau fa'adzarahu tumbuh. Pastaghlado, semakin kuat, semakin keras. Fastawa ala suqihi, dados taneman tanduran ingkang ageng, ingkang kiyat, ingkang gadahi
napa batang yang kuat. Yuk jibuzurra. Nggih, ingkang dadosaken para petani niku sami kagum. Nggih, sami takjub. Sami kagum melihat tanaman yang sehat, kuat, bagus. Liyadhiba bihimul kufar. Lan dadosaken serik manahipun tiang-tiang kafir. Pripun niku maksude? Wonten Injil dipun sebataken ngangge kinayah, ngangge perumpamaan. Nabi SAW kalian para sahabat lan umatipun niku wonten Injil dipun sebataken mereka itu dulunya sedikit kecil, lemah. Kemudian semakin banyak pengikutnya, semakin besar dan semakin kuat. Orang niku nek temen dereki Nabi Muhammad SAW niku tambah kuat imane, tambah kuat islame. Nggih, tambah sae akhlake, tambah sae anggone napa bebrayan kali tangga tepale, kali derek-dereke niku nek temen anggene dereki Nabi Muhammad SAW. Boten kualik sregep ngaji malah dadi anti kali tetangga. Sregep ngaji malah dadi kasar kali wong tuwa niku kualik niku mesti sing dimeloni klentu niku. Nggih, kompase rusak niku. Sehingga sesama orang beriman, terutama gurunya yang menanam dia, yang menanam keislaman, keimanan dalam hati orang itu gembira, bahagia. Sedangkan orang-orang kafir tambah serik, tambah sakit hati. Liyadhiba bihimul kufar. Itu ciri itu sudah disebutkan. Nah, uniknya mereka baca Injil, baca pasal dan ayat itu juga. Nah, Injil mereka masih asli, ya. Tapi mereka malah membenci Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya. Padahal Allah menyebut liyadhiba bihimul kufar. Ciri Nabi Muhammad dan pengikutnya yang beriman kepada beliau itu membuat hati orang-orang kafir itu benci kepada mereka. Ini niku mboten mungkin mboten apa? Mboten aneh-anehi. Mboten aneh-anehi. Mereka baca Injilnya, baca ayat itu tapi mereka justru malah membenci Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Niku mboten aneh-anehi. Padahal disebut itu yang membenci orang-orang kafir. Lawang Abu Lahab, gitu? Abu Lahab yang disebut namanya di dalam surat Al-Lahab, diancam neraka, bakal mati mlebu neraka mawon tetep boten iman, padahal pun disebut lho jenenge niku. Amargi napa? Hidayah niku kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Niku wonten surat Al-Fath ayat 29 kali 29. Nggih, dipun sebataken. Nggih. Kenabian Muhammad sallallahu kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng sifat-sifatipun lan ugi sifat-sifate ciri-cirine nggih tiang-tiang ingkang iman dereki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dipun sebataken wonten ing Taurat, sampun dipun sebataken wonten ing Injil. Wonten ing Al-Qur'an wonten setunggal kitab melengkang dipun sebat nggih lan nyebat sifat Nabi Muhammad SAW kalian penderek-penderekipun. Nggih, kitab Zabur. Kitab sinten Zabur niku? Hah? Wa ataina Dawuda Zabura. Nggih. Lan ingsun wis nganugrahake Zabur kelawan Nabi Daud. Nabi Daud kalian Nabi Musa niku langkung rumiyin sinten? Nabi Daud kalian Nabi Musa niku langkung rumiyin sinten? PR nggih. Rumiyin sinten Nabi Musa kalian Nabi Daud. PR niku nggih. Wonten surat Al-Anbiya. Nggih, surat Al-Anbiya. Kisah nabi-nabi. Ya.
Kalau di Bible kan, di Injil kan rasul-rasul ya. Kisah rasul-rasul ya. Ada kan ya? Iya. Gimana? Tapi itu yang nyusun kisah rasul-rasul yang di Injil itu bukan satu dari 12 rasul yang jadi muridnya Yesus. Jadi bukan hawari, bukan. Juga bukan ulama. Ulamanya mereka, bukan. Ya, dia itu seorang dokter yang gandrung sama kisah-kisah. Jadi seorang dokter yang gandrung sama kisah-kisah, ya, kemudian dia mengumpulkan kisah-kisah itu, ya, menjadi dibilangkan sama Paulus, ya, akan membukukan, akan mengumpulkan kisah-kisah yang membuat hati Anda, wahai Robni, wahai guruku, bahagia melihatnya. Jadi kita suci loh. Itu silakan saja mereka, ya kan? Iya. Ayat 105, surat Al-Anbiya ayat 105. Walaqad katabna fiz zabur min ba'di dzikr annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Lan temen ngendikane Allah, lan temen ingsun wis nulis ana ing kitab Zabur. Zabur itu kalau di bahasa mereka apa? Kitabnya? Hah? Mereka punya Taurat, Torah, punya Injil perjanjian lama atau baru. Kalau Zabur apa namanya di sana? Hah? Ajeng PR napa ajeng dikeisan ini? Mazmur. Apa? Mazmur. Oke? Mazmur itu Zabur. Itu Zabur, Mazmur. Oleh mereka disebut Mazmur. Padahal Mazmur itu kalau di dalam bahasa Arab dari kata mazamir. Nggih. Apa mazamir? Hah? Alat musik. Ya, trompet dan sejenisnya. Saya nggak mudeng juga. Kenapa? Zabur jadi Mazmur di mereka bahasanya. Kok jauh sekali gitu loh. Kok jauh sekali Zabur kok jadi Mazmur, kok jauh sekali gitu. Gitu kira Mas wong niku Injil mawon dadi perjanjian kuwi lak terjemahane sampean. Gitu? Iya, diterjemahke perjanjian. Seru ya? Nyerempet-nyerempet ke sana ya. Walaqad katabna fi Zabur, lan temen ingsun wis nulis ing dalam kitab Zabur min ba'di dzikri. Sabare wis katulis ana ing Lauhul Mahfuz. Satu sampun kasrat wonten Lauhul Mahfuz, lajeng dipun serat wonten ing Zabur. Annal ardo, bilih bumi ini, tanah suci ini, tanah ini. Kalau betul, bahwa tanah Tuhan ini. Kita di sekolah minggu pagi ini ya. Yarithuha ibadiyas salihun. Bakale den warisi, bakale den kuasani kelawan para kawulane ingsun kang saleh. Wonten ing tafsir dipun sebutan ahli tafsir nyebataken kawulanipun Allah ingkang saleh wonten ing ayat Al-Anbiya 105 niki boten sanes Muhammad kalian para umatipun. Jadi di Zabur sudah tertulis bumi ini akan dikuasai oleh Muhammad dan para pengikutnya. Dan mereka, ciri-cirinya mereka itu adalah orang-orang yang saleh. Nabi SAW mengatakan, ya, fara'aitu innallaha zawaliyal arda fara'aitu masyariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulka ila ma zuwali minha wa utitul kanzainul ahmar wal abyad. Artinya panjang dalam Sahih Muslim. Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu lewat mimpi kepadaku. Aku melihat dalam mimpiku bumi ini diperlihatkan semuanya kepadaku dari barat sampai ke timur. Diperlihatkan semuanya kepadaku.
dan bahwa umatku akan menguasai semua wilayah bumi yang diperlihatkan kepadaku itu. Nggih, dari barat sampai timur. Kenapa kok utara selatan enggak disebut? Mboten enten penduduke. Mboten enten penduduke utara selatan itu. Dadi surah eksperimen dakwah utara selatan mboten enten penduduke. Nggih. Benten nek alun-alun kidul enten nggih, alun-alun ler enten penduduke nggih. Bumi utara, bumi selatan enggak ada penduduknya. Ya. Enggak bisa dipakai untuk hidup. Yang bisa dipakai untuk hidup manusia itu bumi, barat dan di bentangan barat sampai timur. Kekuasaan umatku akan menjangkau barat sampai timur bumi. Sama. Di Zabur sudah disebutkan. Allah katakan innal ardo al, seluruh bumi ini, seluruh tanah ini akan dikuasakan kepada Muhammad SAW dan pengikutnya. Subhanallah. Dan mereka mengakui itu, tidak bisa mengelak mereka. Semua dikuasai. Subhanallah. Okay? Nah, ini sudah jam 7 lewat 5 menit. Okay? Pas dulu. Baru mulai jam 6 lewat 5 menit, ramenya jam 7 lewat 5 menit. Pas. Oke, mugi-mugi dados ilmu yang manfaat dan kita sedaya lan dados amal saleh. Pengumuman infak pada pagi ini Ahad 22 Jumadil Akhir 1444 Hijriah, ya. Ahad lebih, ya. Nah, ini pun akhir Jumadil Akhir, ini pun akhir. Jadi bar Jumadil Akhir napa? Rejab lajeng ruah. Terus poso nggih tinggal 2 bulan. Ibu-ibu yang punya hutang puasa 2 bulan ini segera dibayar, nggih. Ampun ketemu poso melih. Nggih, ampun dadi tiyang ingkang napa prestasine niku ngutang. Nggih, prestasine niku ngutang, ampun. Nggih. Ahad itu 1.575.000 rupiah plus 5 real. Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah khairan nggih. Mugi Allah Subhanahu wa taala nampi lan berkahi nggih danten infakipun. Nggih. Wallahu taala alam wa sallallahu ala Muhammadin wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan walhamdulillahirabbil alamin. Ada pertanyaan? Anten ingkang badhe dipun tanglepaken.